Senjata lengkap dengan kekuatan penuh mampir wonten dumateng Surabaya. Sedaya tiang Indonesia dipun dos, Pak. Soekarno semono gagane wedi, Mbah Hasyim Asy'ari semanten angipen boten mantun, Bung Tomo semanten semangatin boten mantun, Pak. Keputusan satu-satunya kita tunggu seorang singa dari Cirebon. Sopo singa? Mbah Abbas bunten pesantren. Mbah Abbas mengatakan tanggal songo kuwi sekutu digembur ya. Mbah Abbas menjadwalkan tanggal songo. Margi Mbah Abbas dereng rawuh, kuwi wong semono katain boten wantun. Akhire molot nganti tanggal 10 November. Begitu dalu tanggal 10 Mbah Abbas langsung sholat isya. Bakta sholat isya berzikir wirid sholat sunnah berangkat. Mbah Abbas langsung dumateng Surabaya. Ngagem nopo? Kereta orang, ngagem pesawat orang, motor orang, mobil orang. Ngagem nopo? Ngangge jaran putih. Kuwi jarane dikeplak, keplak. Bismillahirrahmanirrahim. Jarane ku Surabaya Cirebon gangsal menit mboten wonten. Lebih cepat daripada pesawat. Kira-kira kok kedumpan teh bisa ora kira-kira.